Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar sencake mriki ketemu Linmas. Modar kula Den. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngeleh. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekon. Ya itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Waduh lendo wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar ndara sencaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean kok? Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa teng ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edan iki. Ndara sencake iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ha terus ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius? Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Galusa Kakang Antarja. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok goleki leng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe? Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki ning kene tenguk ning ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon lek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Lah jare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira Mak Setyaki ora trima, omong aku ajari. Omong karo Kakang Galusa ya ben diajar. Omong Kakang Antarja ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah meng pipi e. Meng pipi iki ora apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya, iya. Tak antenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng iki. Iya. Malah kerik. Ora apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah, ngatur banget ora. Sencake tengane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut ne ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Gargaja, Ndara Antarja. Ndara Setyaki diajar ora. Ampun. Wih lah kae. Nika napa mlayu-mlayu nika napa? Oh, kaya apa? Iki apa nang irung barang. Ngosek-ngosek Ndara Setyaki kok kaya latihan gestrek. Kocap kacaitolan kesemanten datan kawusa nedeng mapan wonten telenging kedatun.
Nono gantung capo nata Ndarawati ngawe ingkang rayi Raden Haryostyaki. Dupi mulat kula wedang ngasta ing ngaraka Ndarawati gragapan Raden Setyaki. Meka padha kersaning nata ing Ndaraka. Kresna sinayeng manggelung pintonaken dewi kramanira kangku mitiraning asta kanggo mitiraning asta aning asta Setyaki boten timbalan kaget kowe tak timbali Gorawalan Rasing manahipun ingkang rayi Gorabu kepareng wiji dating ingkang rayi pun Setyaki kepareng kula Cemadung dawuh kowe tak kandhani ya Yayi iki mau nggonku suwanane negara Ngamarta diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babagan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji mekaten nanging durung rampung ngene padha rembugan babak anglayoni jujul lan usuli sowane Panakawan Bagong ngampil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat Klimasada kasinggihan mekaten bakal kinaryosana Kakang Semar nggone mbangun kayangan nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk aku kurang mathuk lho iki kuwatire atiku yen Kakang Semar duwe gegayuhan liyane merga dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta lajeng wonten wigatos menapa nggonku matur lan Nyai Darmaji ento aku ora cocok kalian pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tegese Bagong nesu Setyaki Bagong nesu iya malah sajake ninggal tata krama kelawan nata ing Ndarawati dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne yen to nata Ndarawati ora sarujuk lan ora mathuk yen to Semar bangun kayangan lajeng barengipun Bagong oyaken lho iki yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali mengko ndak wadul karo wong tuane mengko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mengko ndak Semar saling perkara kalawan aku mekaten ora Bu iya menawi Bagong berguguk utawaton tegesipun Bagong wantun kaliyan ingkang rayipun Setyaki tak paringi purba wasesa kanggo upama mbok pilara aja nganti lara-lara banget ning aja nganti ana tetes sing getih mriki ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki
samya ngambreng kadi karonaning kaswasih dosang kanda astrat maca lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng putra pun Gatotkaca wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng putra pun Antarja ana apa Pak kok bapak ngawe karo anak-anak Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana apa Pak Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne nggone bakal bangun kayangan bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane ning kayangan nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku iki mau aku weruh dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong kuwi Panakawan, nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong ayomana yen Setyaki arep mulasara karo Bagong kowe tak paringi Purbawasesa. Pamanmu garpa ruji Jatasana sendika ngestaken dawuh serius Pak yo tenan iki yo tenan nek tenan njaluk pamit nek pancen Mak Drik Setyaki arep gendak sikara karo Bagong aku ora trima lahir batin upama ora didhawuhi karo bapak nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong manggato aja kaya bocah cilik nyuwun pangestu Pak yo ditekan semono Sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo Sinuwun Kresna. Iya, ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka 3, Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Ak kandhake Semar tenan kowe Sinuwun yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak Mir aku mulai Pak aku arep lapor karo kowe Pak iki ana kahanan sing kaya ngene iki bapak mikire piye nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe nek aku karo Sinuwun Ndarawati aku jelas kalah aku matur ngersane bapak Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar ira wang Ndara Setyaki yo kok tiba-tiba mak bedunduk apane sampeyan iki lho kondur teko mak bedengus kaget e kula Bagong non
Kowe arep ndi? Wangsul. Bali ngopo? Ampun nyaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomahku lho. Aku tak takon karo kowe bali arep ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wah nek niku rahasia. Blok ora. Nun, Blok ora. Ora bloko takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen perlu tak jempalani Bagong. mangke yen to niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani. Ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plarete kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng ditutuki niku masalahe napa? Monggo nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah, ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ora iso mikir kula. Bagong, Nun, aja sembrono. kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndorowati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndorowati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? kuwi lah kok ngertos sampean. Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho, iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora sampeyan takon salahe. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesune karo Koko Prabu Ndorowati, mengko kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndorowati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamowonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamowonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong, Nun, kowe aja sembrono. aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora sak kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndorowati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, lah iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari. Penari sendok. Wah, terus nek kula bangga, Tak rampungi. nek kula pasrah, Kowe tak bondo. oke. Wis ben mudar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon larane apa mergo aku ki gragas wae ya. Larane ki ngerti mlebu ning cangku aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abe. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing ning kepidak menungso ngolek ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Mongko cacing ki ora ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe. Apa dikira sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Gak wedi aku. Yen ngono kowe wani karo aku, Wedian diamput lho. Malah misuh-misuh ya men. ora minggat suara aku, ora manut karo Setyaki. Kene marganing patimu. Jajal sekseni piyai semene. Sencaki karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho, rame dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Saya ombo. Mati dening aku. Mangga.
bajigur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mak telalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, sencaki bungahe ngantem marah kowe. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki, penano ning kono. Nek kowe arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Iso ngoyak aku. Bekas copet e. Nggere sentuk copetan leku mlayu iso slep. Ora iso konangan wong e. Ayo Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kadempel wis. Matek aku. Kok dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu iya, anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek mriko diajar Setyaki, mriki ketemu Linmas. Modar iku Raden. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong, kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngeleh. Wis ora iso nyambi iki kok wis ngrekam. Kuwi itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Waduh lendo wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar Ndara Setyaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok dadak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa keng ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu mudar ora. Kowe mlayu Nggih. wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edan iki. Ndara Setyaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan, mesti ora kena. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ha terus ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius? Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Galusa Kakang Antarja. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok goleki leng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki nang kene tenguk nang ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon lek laron. Kaya ngomah ra ono sego.
Lah jare sok goreng. Engko. Lah padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngoten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira majelis dek ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar. Omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah meng pipi ae. Meng pipi iki ra apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya, iya. Tak antenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng iki. Iya, malang kerik. Ra apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah, ngatur banget ora. Sencaki tengane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelutne ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Gargaca, Ndara Antarja. Ndara Secaki diajar ora. Ampun, ampun, ampun. Wih lah kae. Niki napa mlayu-mlayu niki napa? Oh, kaya apa? Iki apa nang irung barang ngosek-ngosek Ndara Sencaki kok kaya latihan gestrek. Mandek nang kene, mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manuta karo aku. Anggir Antarsena. Heeh, Mak Cilik. Anggir Gargaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora apa-apa. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temblekan. Yen ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni awamu. Ora minggat suara aku. Wis gawe wirang Setyaki kene marganing patimu panggao tayone. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara ku sing lenggah nang mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa Mak Cilik? Bagong kok nandangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antarsena. Sing mbok jotosi Kakang Gargaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sagu dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah, ampun ngoten nggih. Njenengan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing duduki aja Bagong. Antarja, Antarsena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Merga Bagong kuwi abdiku le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong aku ora trima. Semono uga Kakang Garwaca Kakang Turjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mestine do mbelani ora trima. Bagong iki tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antarsena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora sah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mengsa kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane patimu. Boten derek aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku ora sida
Mula sara karo kowe. Ah piye kok ora sida ki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 kowe. Pukul batu bata, pukul batu kali, Pukul gundulmu. rasa nesu ngono iki kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to. Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan dempok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus siap. Makasih. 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 Yo padha-padha. Beres pisan. Lah iya. Jane beres kowe gendang bali ana padha karo bapakmu rasa adul-adul ya, Gong. Nggih. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garujo, Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak. Mergane Kula mulai kon gawa pusaka 3, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kali pustaka jamus jimat 5 sada ndara. lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Kudus. Wiladara. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus 5 sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu, Gong? Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi brani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora memper. Mergo kowe tak kandhani yo. Pusaka 3 kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Mula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungso. Ngono ya? Iya. Wis rasa dadak wedi. Pusaka 3 boyongan ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati, Gong. Nggih. Tresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang mitran ning asta Arjuna lunten paring adhawu ora mati ndugamana. Lah kok dadi Setyaki malah ora ngetok. Monggo tak utus supaya nyandhet kelawan lakuning Bagong. Lho. Arjuna kula wonten paring adhawu. Rasaku kok kaya ora kepenak kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku tak munggah ning kayewangan Pareng Paduka. Aku tak nyuwun prisa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Niate Kakang Semaniki mau pancen lahir batin nebakan balung kayangan. Apa ana niat ingkang sinandhi ingkang sinimpen legetaning penggalihing Kakang Nayantaka
ingkang darbeni ageng ora prayoga. Mangkaten Koko Prabu lajeng ingkang rayi. Sawetara wektu tunggunan ana ing kene. Mengko sawise aku entuk pangandikane Hyang Jatimurti aku bakal nemoni kelawan sira Yai Arjuna. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Iya, Yai Janaka. Aduh Jawata kungkang amurpa
Pantara ratri amung cipta pukulun om tanono liwan kaeksi mila katur kang cun domane prasasat rageng ulun kang sumembah mung gwing pradanta Prabu miang kagungan to singsim sat sampun prapti katonas to pukulun la Tenorapati Om Rama dewaning sun ing Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra Perkencong Warudaya Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe punapi di mila kawenas kayiwangan mboten katos padatan satemah karya geger sangganing para durandara menika mboten pangling kadisawanipun Kresna ingkang abiyantara ning ngarsanipun ingkang rayi Kakang nggih menika pun sukma wicara ingkang abiyantara mongko kanthi badan wadak
Tumuli katimbalana di menapa pigatosipun Kakang Ruda kasinggihan kasekicakna lenggah. Ah inggih sampun boten kirang prayogi. Kresna Udha kanthi harja saprapta kita nggih. Tansah panganing kawidadan niring sambi kala sowan kula pukulun. Kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk. Nyaya Kresna ulun nampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan pukulun. Apa to kang dadi darunane dening jeneng kita suwan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan pukulun ingin sepisan kepareng ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih namung kepengin sanget kula nyara widhekaken dhateng gegayuhanipun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar anggenipun lumantar Panakawan Bagong nyuwun ngambil pusaka ketiga negari Ngamarta tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka jamus miang jimat lima sada kinarya syarat tanganipun Kakang Semar badhe ambangun kayangan pukulun kuwatos sing manahipun ingkang putra Indrawati ingkang wayahipun Kresna tembungipun Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan menika menawi sakmangke ngantos Kakang Semar menika wantun ngembari dhateng pangwaosipun kayiwangan srana anggenipun badhe bangun kayangan menika menapa boten nami ngasuraken dhateng asma paduka pukulun wonten dungkap ing angka kalih pukulun Kakang Semar menika nadyan titising sanggiwangi semaya menika tasih kadang werdanipun pukulun Manikmaya ewadene wujudipun Kyai Semar menika wadak tegesipun jalma wantah ingkang tansah kedunungan raos tuwin kedunungan wawatekan inggih menika ina lali salah apes kelawan mati kuwatos raos ing manah kula menawi anggenipun nyuwun ngambil pusaka tiga negari Ngamarta menika tumunten dipun ginakaken pakerti ingkang boten kirang prayogi duh pukulun menapa mboten damel banger bacen asmaning kayiwangan jernyatanipun Kakang Semar menika ugi geneping para Jawata mlingking saking menika pukulun kula nyuwun dhateng paduka Hyang Adi pukulun keparenga angginakaken permana jatiane dipriksa dhateng gegayuhanipun Kakang Semar menika pukulun leng-lenging driya mangu-mangu mangunggung ganduan rimang lirlena tanpa lelena tanpa kanen yen tan tulusa amangku sang Dyah Utama Nalindra muda wuwuse angrerepa Kresna wonten timbalan ulun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng kita wis menehi asarta munjuk atur kelawan panjenengan ulun nggone Kakang Semar bakal duwe gawe bakal mbangun kayangan ing mengkono ndadekake banger bacen asmaning kayiwangan mula Kresna gandeng wis wolawali ulun tansah duarep kelawan Kakang Semar turta ulun tansah kawirangan mula babakan Semar jugar lan mbuyane nggone mbangun kayangan ulun pasrahke kelawan jeneng kita kemarang paduka kinarya nitik yen to Kakang Semar iku lair lan batin nggone mbangun kayangan apa ora kita kudu bisa nggiri-godha lawan Kakang Badranaya mula panggiri-godaning Kakang Semar ulun pasrahke lawan jeneng kita Narayana ngestaken dawuh lajeng parang paduka mudhuna ana ing jagat ulun paringi parilah kita ngganggu gawe kelawan Kakang Semar nggone mbangun kayangan lho niki ngestaken dawuh pukulun gandeng sawonten waca dawuh paduka Hyang Adi pukulun lan kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kresna wayah ulun ing Ndrawati palugon lagune lekas lukita linuting kidung kadung kadereng namomong memangon manah rahayu permoni kula wonten
timbalaning adawa pukulun. Aja wedi kangelan. Ketapno para wadyabala baju barat kabeh ki nen lumarap ana ing Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel. Aja nganti padha nayogyani Kakang Semar nggone bangun kayangan. Yen perlu jiwa ingkang resik, jiwa ingkang suci, tumindak ingkang becik ingeren kiblate supaya tumindak kang ora prayoga. Nek ngestaken dawuh pukulun, lajeng Lelanana kula nyuwun mamet madal masilan tumurun wonten madya potong tapakan sanganing wadyabala. Iya ya sing ati-ati permane aja kaya bocah cilik Bathari Durga. Akarana karenan marti siwi sinawung resmining kitu Koko Rabu kepareng kula jumadung dawuh Arjuna kula wonten timbalan prastawa dawuh timbalaning Iwang Wikulun Manikmaya pancen pun Kakang Ing Kinarya niti priksa kelawan niating Kakang Semar apa pancen lahir batin bakal mbangun negara Ngamarta. Apa pancen mung kepengin ngembari marang panguwasaning para Jawata jer tembunge mbangun kayangan kasinggihan mekaten. Nanging menapa mboten badhe ngleling semi ngatasipun paduka menika sami priksa. Bilih paduka Kanjeng Prabu Ndarawati teka Girigoda dhateng kejejang utawi gegayuhanipun Kakang Nayantaka. Janaka wonten timbalan. Aja wujud nata Ndarawati lan Arjuna kepareng paduka yen pancen si Adiwasis maraya tututana. Kekarepanipun Kakang monggo Koko Prabu kula dherekaken. Uta Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksasara Maruta Janaka wonten timbalan Koko Prabu wis wujud kaya ngene aja nganti walang ati rasam ayo kaki tututana pun Kakang kowe arep wujud kaya ngapa Janaka. Wujud buta apa dasarmu kowe wujud macan menawi kula mlebet wonten ing Karang Pradesan tartemtu gegeraken sangya para kawula Karang Pradesan kanthi cara mekaten boten tumanjem manahipun para kawula menawi badhe nyengkuyung Kakang Semar nggenipun bangun kayangan yo
aku tak ngambah ndir Gandara kowe nasao karang pratisan karang kadempel iki monggo kula dherekaken Koko Prabu. Kuto Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana-pana Margana Samirana lan Barayang wonten dawuh Pandya Bedhari wonten timbalan Pandya Bedhari wonten timbalan kabeh para wadyabala rak wiji mbaka siji saka ing dandang mangure baju barat kabeh wae dina samengko kowe tinimbalan supaya lumarep ning Karang Kadempel ngerti ya yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan mongko nampa ngemban dawuh timbalan ing Sang Hyang Jagat Girinata kowe karo aku kenen Girigoda kawula sak Karang Kadempel aja nyarujuki marang apa kang dadi gayuwaning Kakang Semar sranane susupana jiwaning para kawula sak Karang Kadempel ingkang becik gawenen nala ingkang bener gawenen luput ingkang wis bener kiblate ingerna kiblate ya para baju barat wadal lajeng pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor celintang tumuli mangkat dina iki non ngestaken dawuh nyuwun pamit Pandya Bedhari
kayon katiyuping angin sumyak swaraning rongyan samirana mawur kulawan riris lumrang kantaning puspita karenggan putyan ilo sang Dwijawara mbrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarine ngembang